Sugeng dalu Barjo Rahayu. Rahayu, nggih, Rahayu. Matur suwun ing dalu menika saged kekembangan malih, saged panggihan malih kalian Barjo. Kula langsung mawon ini teng pertanyaan-pertanyaan. Keranten sak makene iki kan sasi suro, kula pengen semerap saking Barjo. Memaknai sasi suro niku pripun? Kok kados tiyang Jawa niku menganggap bulan suro niki bulan ingkang istimewa. Nggih, monggo. Nggih, ampun. Matur suwun, nggih. Saderengipun kawula matur kathah-kathah wilujeng pepanggihan ing dalu menika. Mugi-mugi kita tansah pinayungan ing karaharjan awit saking peparingi Gusti ingkang Maha Nasa ingkang murbing dumadi, supados kita sedaya tansah manggih karaharjan tinebihna saking rubeda. Nggih, awit saking menika wonten pitakenan saking masyarakat kathah umumipun komunitas Jawi ngingingi babakan sasi suro. Kenging napa kanggene tiyang Jawa sasi suro menika dianggep sasi ingkang istimewa inggih. Leres menika niki mungguh kangge tiyang Jawi inggih. Sepisan sasi suro menika ngancik warsa enggal. Istilahipun saged diwastani sasi suro menika ulang tahun napa tahun baru. Nggih. Warsa enggal tahun baru kagungane wong Jawa nggih. Dadi sura menika sasi-sasi istimewa. Sepisan tahun baru Jawa kaping kalih sasi sura menika dianggap istimewa margi sasi sura menika kangge sesuci. Tumrape tiyang Jawa sasi sura menika kangge sesuci. Prayogi sanget bilih sasi sura menika misalipun kangge jamas deduwung, jamas pusaka siaji, terus kangge ruwatan ruwat Sukerto nggih, langkung prayogi kangge bersih desa niku langkung sae, langkung prayogi bilih sasi sura. Sasi sura menika pancen nek mungguh tiyang Jawa sasi ingkang istimewa. Kangge ruwat Sukerto, kangge bersih desa, kangge miwiti. Nggih. Miwiti misalipun badhe bangun griya. Langkung sae miwiti saking sasi sura. Namung setunggal nek saged kedah disingkiri. Sasi sura mboten pareng didamel gadah kajat sunatan. Menawi kados manten mantu ngoten. Nek mantu sae, Pak. Nggih. Soale mbangun keluarga. Sasi sura kanggo miwiti bangun napa mawon. Nggih. Bangun keluarga, bangun griya, bersih desa, ruwatan masal, pokok ruwat Sukerto. Tapi sasi sura
mbok bilih saged sampun ngantos didamel kadah damel sukitan sunatan. Nggih. Nek sunatan sasi liyane mawon. Setunggal niki. Mergo sunatan niku nek cara biyen nggih nek sakniki sunatan cara modern. Dadi sasi sura aja ngetokno getih. Nggih. Senajana niku tigas pancung. Tigas napa nggih Sukerto. Tetakan niku mboten bareng. Namung setunggal menika sing mboten bareng. Tapi menika ngirangi samudayanipun bab kangge tetakan. Dados bilih tetakan sampun ngantos sasi sura. Mila kangge tiyang Jawi sasi sura menika diistimewakan. Dados sasi ingkang napa nggih linangkung. Nggih. Saged kangge tirakatan mbok menawi badhe nuwun sewu badhe nderek sinau dhateng penghayat miwiti bukaan langkung sae tinimbang sasi-sasi lintunipun. Dados intine sasi sura niku sasi istimewa mungguh tiyang Jawi. Sepisan tahun baru ping kaliye nggih riyayane tiyang Jawa. Kados sakmenika sasi menika tahun Selasa Pahing. Katalah tahun J. Terus pargian malam setunggal sura menika Senin Legi dalu malam Selasa Pahing. Dados nek Senin Legi tasik jam 11 dalu niku tasik Senin. Tapi nek sampun ngancik jam 12 tegese jam 00 niku pun boten Senin. Tapi nggih dereng Selasa. Lah niki sing diwastani pacek dina niku mriki. Nggih. Mungkin mulai jam setunggal sampun mlebet Dinten Selasa. Setunggal sura. Mulai jam setunggal dalu ngantos jam 11 dalu jam 23 niku hitungan sedina suwengi 24 jam. Dados telase dina enteke dina hitung niku jam 12 bengi. Jam 12 niku misale sakniki tahun Selasa Pahing jam 12 niku dereng Selasa tapi nggih pun mboten Senin. Ateng mriki kathah sing niki kathah sing dereng memahami dugi mriku. Kadang-kadang kathahe malam Selasa Pahing engko bar sandi ala wis diitung Selasa. Lah niku janjanipun kelintu. Misale wonten bayi lahir jam 8 bengi, jam 09 nek dinane Setu nggih tetep Setu, dereng Minggu. Nembe malam Minggu. Nek Selasa nggih dereng malam Selasa. Nembe malam Selasa dereng Selasa niku. Nggih. Mergi pupuk pepet lan jangkepe dina niku jam 1 dalu. Nggih, nek siang niku jam 13. Mergo mulai wiwit dina niku jam 1 dalu. Mulane nek tiyang Jawi nek malam setunggal sura menika penghayatan dipendet jam 12 menika ngantos sak cekapipun. Nggih. Ngapunten Bapak, niki balik malih teng bab sura wau. Nggih. Niki wonten pitakenan menawi badhe miwiti bisnis buka usaha wonten toko napa warung napa pun nggih. Niku ing sasi sura niki napa sae napa pripun? Nek kangge kula langkung prayogi dadi miwiti usaha miwiti napa mawon monggo lebetipun sasi sura sak mantune bahagian setunggal sura. Nggih. Sak sampune bahagian setunggal sura. Dados setunggal sura misale kados tahun sakniki tahun Selasa Pahing. Selasa niku
riyaya Pak cara wong Jawa riyaya Selasa ngantos salajengipun badhe miwiti pahargyan monggo soalnya setunggal sura pahargyan setunggal sura niku tegesipun sami mawon ruwatan massal dadi ninggal taun ingkang winginane taun Jumat Pon sakniki pun mlebet taun Selasa Pahing winginane taun Simawal sakniki sampun taun Ji makaten dados kangge miwiti usaha sae nggih nek kangge kula malah langkung prayogi sak sampune setunggal sura syukur-syukur mungkin nek enten sak lebete sasi sura menika wonten ketepaan dina kelahirane piyambak lah niku mungkin saged didamel miwiti usaha. Oh dipasaken fotone niku. Nek saged dipasaken sampun tone nggih, pun malam tone tapi sak sampune lahir. Nggih. Niku damel misale laur jam pinten nggih, jam 1:00 dalu malam Minggu, jam 1:00 dalu niku pun Minggu. Nggih. Nah niku saged dina Minggu lan saklajengipun didamel usaha saged. Syukur-syukur mungkin tasik dipadosi dina jarake tiba isi apa tiba kotong lah pengusaha niku kan kepengin oleh hasil ditata dihitung lagi tiang Jawa niku gadah hitungan baku nah niku pripun niku penjelasane hitungane kados wonten sing isi tiba kosong niku wonten nah niku saged nek badhe sinau nggih monggo dados hitung Jawa niku wonten sing iki tiba isi, iki tiba kosong. Nah, misale nek nerak larangan nggih ngoten nek dateng mriki dina niku ning saged disingkiri setunggal dina pangkerman. Kalih dina naas, ting 3 dina ringkel, sekawan wastali wangge tunggakan taun. Lah niki wonten malih kadang-kadang niku pas geblake tiyang sepuhe. Lah niku disingkiri biasane ngoten. Terus dina sing ketemu 24 niku dina Patiwarang niku disingkiri biasane. Mergo 24 dina sewengi niki 24 jam, Pak. Nek miwiti usaha 24 dibagi 24 entek. Oleh kaya pira-pira ora mandeg biasane ngoten. Ngoten nggih. Kayane akeh tapi ora nyentel. Nggih. Nah, hitung-hitung pitungan Jawa niku mergi napa nggih? Kula mboten ngarani 100% tapi 90% niku tasik cocok. Akurat nggih. Nggih, dadi tasik mlampah. Wiwit rumiyin ngantos sakniki. Ngoten. Terkait kali sasi sura ingkang Bapak ngendikaken bahwa nek sasi sura niki kan sae damel sinau. Lajeng Bapak sampun cerita wau menawi kala wingi niku wonten warga Belanda ingkang nderek bikaan kunci teng mriki teng SS mriki. Nah, kula niki radi penasaran kian kok. Lah kok saged tiyang bule kok nderek tumut sinau Jawa niku pripun penjelasane ngoten niku Bapak. Nggih. Menika asli saking Landi. Simahipun, estrinipun terusipun piyambake niku kelahiran Suriname, Pak. Tapi suku Landi. Nggih. Lah mriki rawuh mriki nggih sak estrine kalih putrine setunggal. Dadi sing estri rayate kalih putrine iki wajahe nggih wajah Indonesia. Nggih. Tapi putrine mboten saged bahasa Indonesia. Tapi malah sing Pak Johan asmane Johan sinten panjang niku. Nggih. Panjenengan Pak Johan niku asli Landi. Ados netape nggih teng Landi teng Nederland. Piyambakipun bangkit basa Jawi.
Dados nek teng Jawi mboten namung pisan pindho tapi pun beken ngantos apal kalih basane runtut sae nggih runtut sae. Ngoten niku menapa kados penjelasan mungkin secara spiritual nggih. Kan radi-radi boten gathuk nggih nek tiyang bule niku kok nggih tertarik ngajari budaya Jawa nggih sinau masalah petuanan kawruh Jawa. Niki napa wonten penjelasan secara spiritual napa sing niku wonten istilahane getih napa trah-trah saking leluhur niku wonten saking Jawa napa pripun? Margi ngeten. Piyambakipun ngertos dateng mriki nggih liwat YouTube. Kula kan sampun sering matur janjane nek manungsa niku sak donya niku padha wae. Jawi niku kan ngoten. Manungsa sak jagat niki sami mawon. Dadi piyambakipun saged nyimpulaken bahwa di Indonesia ini ada ajaran yang sangat pribadi, ajaran kawruh Jawa sing namine sedulur sejati niki. Nah, piyambakipun cocok percados bilih manungsa niku gadah sedulur sing sejati. Kula kan sampun sering matur nek dateng lab, dateng pundi manungsa niku syarate dadi warga SS kan setunggal percaya Gusti niku wonten, Allah niku wonten, niku dasare. Tuhan itu ada, hanya Tuhanlah yang maha segalanya. Namung Gusti ingkang maha samudayanipun. Terus ingkang angka kalih dasare bilih percaya manungsa niku gadah sedulur sing sejati. Lah sedulur sejati niku sedulur kang sifat pribadi, sifate gaib, sifate suci. Nggih, namung sedulur sejati menika ingkang saged ngubungaken manungsa kalih Gusti. Lah mulane napa nggih tuntunan Jawa menika ingkang kasebat ajaran sedulur sejati jane mboten namung tahun-tahun niki mawon. Wiwit kuno makuna para leluhur, para sepuh sampun ngandharaken manungsa kuwi duwe sedulur sing pribadi. Nggih. Enten sing mastani kaki among nini among monggo. Nggih. Enten sing mastani pamong sejati monggo. Dados nek wong Jawa niku dipek penake, dipek gampange ngundang ngarani. Wis diarani sedulure dhewe. Sedulure dhewe sing sejati. Lah sedulur sejati niku kan beda kali sedulur padha badan wadak. Sedulur sejati niku kan badan sukma. Nah manusia urip niku gadah badan kalih, badan wadak lan badan sukma. Sedulur sejati menika badan sukma, badan halus. Nah sifate gaib lan suci. Mergi sami kalih Gusti Allah. Allah niku sifate gaib suci. Dados benjang manungsa bilih sampun tinggal donya ingkang saged nuntun nduduhaken dalan namung sedulur sing sejati ingkang sifat gaib, sifat suci menika. Dados ingkang saged nuntun dhateng pangkuwane Allah ingkang nggih namung ingkang saking Allah. Nek manungsa sedaya mawon boten saged. Mulane sampun disebat teng caraka Jawa padha jayanya niku tegese
manusia sak jagat niku padha mawon. Mboten pandang suku napa, bangsa napa, sami mawon. Nggih, kados sing gadah gelar napa teng donya, benjang nek sampun tinggal donya nggih sampun. Wong gelar teng donya niku kanggo namung teng donya. Nggih, kula badhe nyuwun pirsa diwedhar. Nek dateng ilmu Jawa, kawula Jawa niki pripun kok cara cerita setelah kematian niku napa sami kados ingkang digambaraken dateng derek-derek penganut agama niku. Nek teng Jawa napa nggih sami napa nggih mboten? Ngeten nggih. Nek pemanggih kula niki mboten berdasarkan buku kertas. Kula niki namung berdasarkan napa nggih. Nek diarani dawuh kok kemlitenen. Wastani napa wisik napa-napa nggih. Wis gampang nggih. Wejangane guru sejati. Ngeten nek munggih kula. Kula rumiyin nggih dereng ngertos niki kula nggih percaya diomongi tata cara agama. Nggih kula nggih nate kok sinau teng agama. Bukune kitabe kula nggih gadah. Tapi ngeten sak sampune kula ngancik diwasa menika manggihaken ajaran menika sing ajaran khusus kejawen tinggalane leluhur kita ngeten sing kula tampi mbok menawi mawon benten kalih penghayat lintune nek teng SS nih kula mliginipun kula yang tinggal donya. Nek istilah Jawa donya niku diarani jana luka nggih. Sakwise tinggal jana luka mlebet teng indra luka. Niki mboten langsung, Pak. Tinggal donya ganti teng alam indra luka, alam kasukman niki mboten langsung pindah kados pindah kamar mawon boten. Sak sampune tinggal donya teng indra luka teng umume jadi akhirat niki nggih perjalanan. Liwat endi? Nek semerep dalane nggih langsung. Lah nek mboten semerep dalane kadang saged keselimpet teng tengah dalan iki wau. Antarane alam donya kalih alam akhirat. Akhirat niku basa Jawa, Pak. Jawa Indonesia. Akhir niku entek nggih. Erat niku jagat. Dadinya ajeng mlebet teng akhirat teng alam indraloka niku mboten terus langsung pindah ngen langsung mboten. Mboten kados tiyang pindah rumah. Nggih. Ibaratnya kados pindah kota, misalnya nek semrep dalane nggih penak nuju. Misalnya keng Tuban ape pengen dadi wong Jakarta, lha wis terus dalane Jakarta apa urung? Lah niki. Nek ora ngerti dalane Jakarta apa ya gak bingung tengah dalan. Lah niki nggih ngaten. Saking jono teng Indraloka niki liwat dalan. Teng pundi dalane? Madosi dalane. Lah sak sampune semerep langsung urip teng alam Indraloka. Indraloka niku alam kasukman. Dadine ninggal badan wadak ganti ngangge badan sukma. Sukma niku badan halus. Nah, iku sing tengah dijunjung disuruh mengarep Mas niku. Nak ajeng buka.